Tuhan katon gagah asem putih nyutil ing awian tilas galan lahar katon cetha kena sunari yang bagus sekolah Merapi saumpama kowe bisa cerita kabeh kadadian ing tanah Jawa wiwit jaman Mataram kuno nganti madine Karton Ngayogyakarta. Merapi sliramu anyekseni krindaning bangsa wiwit nalika ngusir penjajah Walanda jaman Mardika jaman Soekarno nganti jaman Soeharto jaman Habibie tumekaning Megawati lan Susilo Merapi dadi saksi